kalih jumeneng saged Mbak Dian. Ngasta HP mboten napa-napa. Nggih. Katane aja di miss call. Ayo, ilang cakepane di miss call. Aku tahu ndek ben ngono pidato di miss call to asem. Jawa Sarmadi nganyelne. Ya, Mbak. Nano. Marang dale pancen penyu upamane pengarane kasanmu kaya Ndherekaken sugeng tindak Bapak Bupati. Sembah nuwun Mbak Dian Munasiroh luar biasa elok temenanan. Heeh. Piyayi kuwi pancen sugih bothekan kok notasi apa wae iki ning HP-ne iki ana. Ha iya, wah luar biasa. Ya mau kanca-kanca bingung iki vokale piye iki? Langsung share. Ha iya, Sherlock. Ha iya. Coba Mbak Tri Hastuti Retnawati sik ela-elo Mbak. Ah, saiki mulai ngetren lho ela-elo ning Solo. Ela-elo ora sampean wah jan ora iso mat, ora iso luwes kewes merbawani. Ayo. Saged jumeneng, Mbak? Saged. Wah nggih. Kulino ngadekne ya. Oh iya. Ela-elo niku pernah hit di era 90-an. Niku Panom Surata, Pak D Mantep, Om Marseno Sleng angger ela-elo penonton horeg dedreg. Coba le Mbak Tuti kira-kira horeg apa ora? Ayo. Jane dedeke ya ora sepiro ning kok kewes ya, Tru. Ayo. Luwes ngono lho. Kapangane apik. Ayo. Jangan memandang bentuknya. Lah terus rasakan dulu orang. Ampun bentuke sing dianu lho Pak Yoyo. Rasakan dulu aku wis setya karo bojoku ngono. Mboten niku Mas teh suwantene, ngoten niku Kak. Suwantene kok dirasake, dirasake lak panganan lah nggih istilahe sing bener to. Malah ngoten to. Heeh, dadi pamane nyawang bangsane sawangan, wah kae gunung kae apik, ngono kuwi. Gunung napa? Lho gunung apa wae ngono. Bukir. Oh, nukir, bukir. Ngono kuwi ya lek numpak sepeda motor, wah iki tumpakane penak, ngono kuwi. Lah swara iki kepenak, lah ngono kuwi. Kula nggih kepenak Pak Yoyo. Mungkin, ayo. Monggo diaturake kanca-kanca, ayo sik kelingan apa ora? Ayo nggih. Ewa dene nganti enek sing lali ora apa-apa mergo ya dalange sepi. Ayo. Yo, ela-elo, dados.
apik anggere suwuk nang tangane ndaplang. Ayo jan kaya den-den sawah kae. Jos temenanan iki ya kerasan bocah ya sabar. Ayo. Menanan Tik. Muga-muga awet Tik melu Madangkara. Ayo. Muga-muga. Arep melu sapa nah nara sampe. Heeh, buktine sapa-sapa ora gelem ngejak kok ya. Sing tak sendeni wong sampeyan Pak yo sapa neh nyenggo sampeyan lho. Sendeni ayo. Tik, pokoke sehat bar iki lek numpak mobil hati-hati. Ya, hati-hati tenan kurang apa-apa iki kudu waspada. Wis kaya ngono kae dalan. Ayo ngono kowe. Ayo. Mbak Lucy, wah, aku kangen yen gubuk asmara dikendangi karo Mbah No. Wah. Estu para penonton iki iso gawe gemes kok. Ayo. Iki spesial
Ya kanca-kanca Bapak lurah sing kang dereng kondur, kanca-kanca perangkat, ugi saha wah Bapak Ibu Mbah Kakung Mbah Putri tasik napa mirsani wayang kulit. Mugi-mugi kantuk hadiah nggih, Kung. Alhamdulillah. Jarang to, Mbak? Nganti goro-goro sik enek sing mirsani jarang to? Jarang biasane entar resik, karek 5 sitoke gong gendeng. Tapi alhamdulillah niki kemajuan tenan kok. Dalange Pak dosen sing mirsani cah nom-noman nggih kathah. Oh nggih. Kyai sepuh nggih kathah. Nggih, mekaten. Mbah Lurah tasik semangat. Terus semangat wong sing kagungan kersa, sing kagungan dalem arep neng dinek. Mosok yaine arep bal-balan. Ayo. Ayo. Jumeneng, Mbak? Nggih, siap-siap. Nggih, coba iki gubuk asmara nadyan iki kulino metu ning lek setelane Cakno karo Nggih, request Bu Kesi niku wau Tante nggih. Lucy wis jelas jos kompak pisan. Ayo. Janoe. Penak lho no. Ayo. Ayo niku. Nggih. Kali anu sing nanggap niki kan olahragawan nggih ta? Nggih. Pak Lurah kan olahragawan. Heeh, tukang bal-balan. Sepak bola hebat. Sampeyan ngerti lah sepak bola sing penting apane? Gol. Hah? Gol. Ya ora. Gol ora nek sikile sing ngegolne sapa? Oh iya. Berarti sing penting sikil. Sikil. Ya ora no. Lah apa? Bale. Hah? Bale. Bal. Lek sikile tok bale ora neng? Oh, ora iso ya berarti ya. Ra iso. Sing penting apa berarti? Bale. Ya ora bal. Lah napa? Sing penting kathok. Nek bale nek sikile ora kathokan apa wani bal-balan? Ayo. Oh iya ya. Oh iya ya. Gak ngono. Apa sing penting? Gak katok. Apa? Sing penting anu. Koloran. Koloran kathok. Hah? Koloran kathok no lelek ora nek kolore ceblok piye yo. Oh iya. Dadi sing penting apa? Koloran kathok. Koloran kathok. Lho koloran tok lek nek kaine, mosok wong bal-balan nggae kolor tok. Ora. Iya ya apik nendah lek. Iya. Lundul. Nggih, saking menika. Iki lawas lho, Mbak, iki asli. Tambah ilmu. Nggih. Kalah lucu. Ayo, apa enek mbaknya lho dadak dibisiki. Gelem bisi ibu anter ayo. Mboten apa-apa ngrano ya anu sosoke pelawaki budhek barang. Iya, dibanyane kathok kolor. Apa? Ora krungu. Bawani, Mbak. Ayo. Oh, mendadak bawa to? Oh iya. Langsung napa bawa, Pak? Langsung lho. Hah? Langsung. Sesek berangkas sampean takon berangkas. Bawa napa langsung? Loh. Sesek siji ya arep nglumer. Ayo. Bawa apa langsung mer? Ya, langsung. Oh, langsung senengane langsung. Senengane langsungan bir. Senengane sak sedas, Dus. Ayo. Masak ora. Selak nunggu hadiah nggih, Bu. Wah, arep nglumer karo Birgita jan kaya film Titanic lho. Masyaallah. Cross karo Jack lho. Dadi kaya nang ana pucuke prau karep dhewe ngono lho, ndaplang ngono kae lho. Tapi nyuwun sewu lho, umpama tenanan ngono ya keturunane apik lho. Iki masuk kaya bener irunge apik kok. Apik, nggih. Irunge ya mancung kok. Ha iya, mula kuwi. Iya. Oh, kuwi lho kancaku sing ngomong jere untune begel jere. Ayo, bae GDL ayo. Ya, Mbak, ayo. Iya. Langsung? Iya, langsung. Oke, langsung siap. Nggih. Oh, langsung bawa. Oh, alah, trin langsung musik. Oh iya. Kalau Mas Arif nglumer ipit-ipit ngono. Ngono dhek iki mambu dhewe kan kene. Apa te ambune? Mendem karo abape dhewe. Kowe ora ngerti sumpah demi Allah. Aku ndek karo Bu Kesi rekake lak dolan ning nggen Delawu kono to. Lah ning kono lak wadem. Niku wonten selimute kandel. Nggih. Sirah kula, sak awak kula ku leboke selimut. Lah bokonge dhewe lak ya dhek ning selimut ya. Lah ngetut duwas ngono kuwi. Masalah pucet aku. Ayo. Langsung jenengan irup no, eman-eman no, sapa sing ngentekne? Ambune kaya duren kok. Ayo. Enggak ngomong-ngomong kok. Ayo. Rangkung teko bar. Pak nyapu berduaan bar nyapo. Antasena kae. Ya, Pak.
Apa lo ijo? Nyingkar nyingku. Jos. Sing kok ejan mengkristal. Ayo. Kaya umbel. Aja diguyokne to, Mas. Nana. Ayo. Riyen to, guyu e mari erik suarane. Biasane sak umur sampean guyu ki ngisor ya crut-crut. Lah ya ora no nyapor e. Lah kepoyo kulina bukesi angger dibanyeli kluthuk nang nguyuh kok, Dek. Ya ora tak belok. Ora. Enggak. Sik to, Mas. Wiwi tande nyingkar nying dicengkokne no. Nggih no. Lingsem yen klumutan. Lalampahan kang kawuri tresna tulus nadyanengku bekas mangkate iki penyanyi dangdut. Ayo. Parandene bareng nyinden apik. Ayo, jos tenan. Disun sing suwe, Mas. Mas ngono kabeh. Kira mama luma nem. Ayo. Monggo buka asmara. Ayo, Mbak. Kethek lek cilik lah gedhi kaya bruk. Aku serep arep njoget sing benek ngono lho. Kowe iki mancing ae. Ya apike pancen ciri khas ngono kuwi kok. Lah iki kan bulan Idul Fitri. Itu kudu sopan. Akakku karimahmu. Cadatan sajroning ati. Datar lontor mas saya marang ati.
yo. Ya, ya. Halo, Ren. Ya, ya. Halo, Mas. Yen memang aku kelingan gubuk kae ya tanggok leren gak aja ngono mari aku isin Pak Lurah sik to ing cagak kabeh tulisan Ya Mas yo. warna abrit tandang isi raman gelang duduk ning jenenge gubuk asmara Mas pikene kae lho Mas tak adong tresno tanpa bantal tanpa rasa buat abadi ketaman asmara Wah, iki. gubuk kae nyimpen awati lo Mas wiwit biyen lo Mas kumangka saiki lo Pak Lurah gubuk kae kabak crita ngerti aja rino Gerak kendang utruk gubuk kae nyimpen awati wiwit biyen kumangka saiki lho Mas gubuk kae kabeh crita tanyawang ngasih gagak Rina koraban ora barbar Lah cek kesenengan kok. kok balik ning dhuwur lho to Tindan kutluk. Lah pancen biasane ngono ya gentenan sing ning dhuwur. tapi emang kok mundak ning dhuwur lho to Cak gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen lho Mas Tumas kok saiki lho Pak Lurah gubuk kae kabeh crita nganti gelagat Rina aku ora iso mandeg aku kok ora iso mandeg sairep Aku apal angger musuhe enom ra gelem mandeg dek. sairku keri dhewe Turun. balik muka nopal kok marai kok ora iso mandeg Kutluk. ya sairek wes ya Terus urung keselak. Lho sing terakhir no. Terakhir urung kok. Ayo. oh iya Cak Peh lagi iki enek bintang tamu pikun. Ayo. Piye to Manohara, ayo. eleng-eleng sik. Cedak. Kok iso lho, kowe lho lek ngendang aja menak-menak lali aku. Cedak tansah jroning ati. Nyata lho Mas saya marang ati lho Mas. Aku kowe dadi garwaku. Arek
Lus. Ayo Lus. Kabut. Ora barbar. Gendeng lho, Pak. Dan ngatasi sinden kaya Hooper ayo. Ayo semangate iki lho cantase Hooper sebelah kuwi lho ayo. Anggen kuwi sing apik dhewe mereke speaker ya Hooper. Toneh. Ayo. Nggih, saiki anune sik. Wah, Mbak Lucy nganti masalah ngongsrong deh ngale. Dadak dicombor ayo. Kesel tenan lho kuwi kaya ngono kuwi. Kapan lek ora olahraga, lek ora ngene iki lek olahraga, ayo. Nang omah ya ora tau olahraga, ayo. Mangga open order live TikTok wae. Mangga dasaripun tas enggal. Ayo. Nggih. Anu door press. Ayo door press itu. Nggih, mugi-mugi. Niki. Pak Gus pripun niki Pak Gus? Niki sumbangan saking Pak Kapolres e. Nek durpese barang. Ya, Sik gede-gede iki, Truk. Ayo gede-gede ya. Kuwi enek Miyoshi. Mereke Miyoshi. Miyoshi Dian Pertiwi. Mriki Pak Proklamanto. Pripun sik dikomentari kuwi? Piye? Polahe Brahman mau pripun? Ayo. Luar biasa nggih. Nggih. Dadi lek kula goleke bintang tamu niku cucuk kok. Cucuk. Ah nggih. Cucuk. Ayo polahe kaya ngono kok ya. Ayo. Nggih, nyucuk Pak Dalang. Cucuk. Ah Nggih. Nggih. Cocok nggih. Pripun niki? Durpres, Pak. Doorpress. Nggih. Lah nggih. Kalau wau mboten ten nomor ini pripun sakniki? Pun nderek jenengan mawon. Sinden. Ya apa perwakilan sinden kayak siji yoga siji. Nggih. Lha Ngoten. niku Nggih wau masyarakat jenengan. Monggo bebas jenengan. Bebas jenengan. Nggih. Nggih. Masyarakat mawon nggih. Nggih. Nggih, Mbun. Sana ibu-ibu lho. Ayo. Nggih. Pengeten Mas ayo. Nggih. Pilih masyarakat napa masyarakat man. Nggih. Bijing mboten kula tanggap nek nyuwun Pak Sinden. Pun mboten sah mboten sah. Ayo. Masyarakat mawon timbang ora ditanggap. Ayo. Pun niki perwakilan RT nek rapat ben gak sumuk ngono nggih. Nggih. Sebab jok wingi niku mladen terus RT. Napa, Pak? Mladen RT kula. Ngarepe napa, Pak? Cuk napa? Jok wingi. Cuki napa? Jok. Jok. Ket wingi. Oh, ket wingi. Ket wingi. Wah. Nggih. Ket wingi Pak RT niku pengajian Abah Kaget tau. Sakirun. Nggih. Mladen sakniki mladen melih. Oh, Nggih, perwakilan RT mawon kok tak kene pertanyaan seputar Klemutanku gak apal. Wayang. Nggih. Pun ngeten mawon niki Pak RT kula. Bedheki. Nggih. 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 Punden ingkang wonten RT 29 niku namine sinten sesepuhipun? RT 29 te. Oh. Ndang rene to, aja ning kono tok. RT 29 gak oleh jawab. Oh, Mbah. Ora oleh, wong celukan kok. Ndak, aja RT 29 sing jawab daerahe. Pun Pak RT ndang dijawab, nggih. Pepunde napa punden sesepuh ingkang manggen wonten RT 29. Namine sinten? Banter. RT 29 kuwi kan 17 wae lah Pak RT ini gak apal niki. Wis kersane ngemut Pak Dalang. Nggih. Kersane Nun ngemut sewu, babat sing- Desa Klemutan. Sing RT 21 kali 19 sampun melu dhisik. Ayo nggih niku. Niki khusus pertanyaan kangge Pak RT. Niki napa Pak Mas Rudi? Niki cerdas cermat wawasan kebangsaan kan ngoten nggih. Niki kebangsaan Indonesia Klemutan. Engko tak jawab dhewe lho. Kebangsaan Klemutan. Ayo.
Ya ngono lho Pak RT iki ben ngerti Mbah Kertiwangsa kan ngoten nggih. Terus Mbah Jotruno niku sesepuh Klumutan. Oh nggih. Kedados Pak Lurah perangkat niku kedah ngertos sesepuh ingkang babat desa Klumutan. Lali sumber ketiwasan. Nggih. Ngoten. Monggo niki Pak RT, Mbah Kertiwangsa aja Mbah Wik. Mbah Wik ki celukan jaman semonten terose jaman londo, nggih jaman londo. Niku Mbah Kertiwangsa niku nek enten tentara napa polisi lewat mriku niku pun kualat. Wanti-wanti jaman londo Mbah Wik niku rikmanipun panjang, dicutik kalih londo. Akhiripun napa nggih? Kesektenenipun nek wong bodhe pangkat lewat niku mesti enten napa bendune ngoten. Oh, ngaten. Kula wong nggih sempat browsing sejarah Klumutan. Nggih niki enten anu to napa hubungane kalih perjuangane Pangeran Diponegoro to nggih. Nggih, critane niku ngoten 1825. Pangeran Diponegoro niku pun kawon. Diponorogo. Diponegoro kawon nggih tenggene jenengan celake menika. Terus Exodus ki apa ya? Pindah tempat, pados tempat ingkang nyaman sepi kan ngoten nggih. Lah teng Klumutan dipilih enten ingkang enten sumbere. Termasuk tengene Mbah Kertiwangsa niku enten sumbere. Terus Mbah Jotruno niku nggih enten sumbere. Sumberan iki nggih enten sumbere. Niki cerita sekedhik mawon nggih. Oh, sumberan nggih jembatan ingkang niku. Nggih, celake niku enten sumber sugi sakniki tesih dimanfaatne lingkungan. Oh, nggih. Pun Pak RT monggo. Pak RT pinten niku? 29, Pak. Mboten niki RT 15. Nggih. Pun diputuk lagi. Nggih. Nggih. Kok dienggo bareng-bareng nek rapat aja go mulih. Nggih. Kipas angin to niku? Nggih. Kanton sekawan monggo niki Bu Kesi maringi pertanyaan monggo. Seputar instruksi pajak setuju. Monggo. Maringi pertanyaan. Bebas Bu Kesi. Antun jenengan. Nggih. Wijo Kangko lho. Nggih, Wijo Laras niku. Terus, ya Bu Kesi pertanyaan. Mangane wis to mangane. Gayemi ora nggih. Nggih, pertanyaanipun sekitar wayang lakon Rama Tambak niki wau. Yen Raja Alengka naminipun Dasamuka. Wau pas jejer nggih, pas eban wau nggih. Dasamuka niku gadah adik sing buta gedhe jenenge sinten? Ngacung. Kae mburi, kae. Nah, ya ngacung rene no. Kae pojokan kae Pak. Nah, kae tak sawang. Jawabane Pak Kamto udu, Pak Kamto. Rene Pak, rene mriki. Nah niku. Yo sing bathik kok, oh sing ado. Bathik ireng Bathik ireng, dituju ya, Pak Mas, Lurah. bathik ireng. Ayo. Oke. Oh. Nggih. Lanjut pertanyaan mulai Pak. Karo nggih mene wektu Pak. Nggih. Nggih. Bulusi. Bulus, ayo. Pak dosen. Pak dosenipun pundi? Pundi Pak dosen sing paling nom kiambak? Sing nem kiambak. Mbah Wir sepuh e. Sesepuh sing nem kiambak dosene kok kula nyuwun sing nem kok. Nika sing demung nika Mas Danang nika. Ayo. Nggih. Dak mangke kari ngedum. Dereng jawab pokoke. Sinten? Asma kula Lamijo. Garwa kula Mbak Lastri, Bangkle. Jawabane Putranipun mika namine Kumbakarna. Wadike nggih. Nggih. Nggih, betul. Betul, nggih, 100. Nggih. Nggih, tepuk tangan, nggih. Kumbakarna, nggih. Yos. Nggih, Pak. Amin mugi-mugi barokah mabrur selamat wilujeng dunya akhirat manfaat. Amin ya rabbal alamin sembah nuwun pangestunipun mugi-mugi dipun ijabahi kalian Gusti. Nggih.
Nyalami omong akeh tak kira manjeri. Ayo. Nggih. Pertanyaan selanjutnya menghemat waktu. Hah? Ya. Ayo Pak. Adike Dasamuka sing wedok wau jenenge sinten sing nakal wau? Kae bathik ijo rene Pak. Ayo Pak. Sini mriki. Adike Dasamuka sing buta wedok namine sinten? Nah mriki. Triastuti. Monggo Pak, ditangeti daleme namine sinten. Monggo Binara. Nggih. Apal kabeh Bet. Nggih. Anu penontonnya Oh, main ngerti. det wayang, Nggih. main det lakon piye kene. Mengamati Nggih, berarti Pak. monggo. Perkenalkan dulu jenengan namine sinten saking pundi putrane. Suparni Ndiran. Duren. Walah. Suparni. Jawabane. Adike Dasamuka sing wedok. Sarpa Kenaka. 100 luar biasa. Ora angger penonton preso lho iki nggih. Sarpa Kenaka nggih. Tani nggih. Tani nggih. Oke, pertanyaan pilih wayang khusus kangge Larinem. Oh, hari nem nggih. Siap nggih. Nika enten adik-adik nika. Siap Mas nggih. Sabar yen nggih. Pertanyaan kangge Larinem. Jenengan kan nem kiambak to? Ya no, ya pertanyaan. Kangge Larinem khusus Nika nggih. Yo. Wah, lah iki bluk neng wayang cah iki. Ayo, iso. Pertanyaannya anu Albel. harus wayang nggak? Kan saya mahasiswa bahasa Jawa nih, Basa Jawa ya entuk. boleh nggak? Boleh. Nah, pertanyaannya adalah apa bahasa Jawa bakunya khususipun? Khusus. Nah, khusus kuwi basa Jawanipun napa? Ngacung. Ayo. Sing nem. Ndi? Ya Mas. Nggih. Lah nika ireng nggih Mas, ini Mas. Nggih, mriki. Khususipun niku sing bener bahasa Jawanya apa? Nggih. Ayo. Nggih. Nggih, mriki khususipun. Nggih. Yang mana? Dia sik pira to? Ben munggah kabeh sik. Pas. Nggih. Iya, ampun. Nggih. Enggak Mas. Khusus atau khususnya bahasa Jawa bakunya yang halus apa? Cek. Raksasi. Sanes. Raksasi. Yang lain. Khususnya. Basa Jawane napa? Khusus. Kromonya. Khususipun, ngene apa bahasane? Nah, Masih saged? itu kan bahasa Indonesia yang dipaksakan menjadi Masih bahasa saged? Jawa. Cik. Masih sik. Bahasa Jawanya Ayo, apa? masih. Nggih khususipun. Nggih. Inisiale M. Nah, Nggih. inisialnya M. Burine I. Mligi. Nipun. Nah, betul. Nggih. Suwira meli. Ayo. Kalian diajeng malian. Kipas mawon. Oh, nggih. Kipas angin. Mangke teng griya kajeng saged ngeten iki. Ya nggih, getek-getek nggih. Lho iku yang angel ki mau salah lho. Nggih. Kula pertanyaan. Nggih, wayang melih. Tokoh utamane niki lak Rama Wijaya. Rama Wijaya niku duwe adik jenenge sinten? Supe, Pak. Hah? Inisiale L.
Lucy Brahman. Lesmono Widakdo. Nah, iya bener. 100 iki wayange nggih. Niku nggih kula Pak wayange. Dengkul melocot. Iki golek duwe kok iki arak ya nggih. Nggih. Siap, Lesmono Widakdo. Nggih. Laporan Pak Kapolres ya? Yes. Pon. Pon. Nggih. Rumahnya mana? Pun.